sugih. Pengen sugih? Heeh, ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ene ramuane, Mas. Ramuane apa, Jelik? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sakcuil kembang cetil. Sakcuil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuane. Oh, iki kok tulis kembang cetil jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lha kuwi jamumu ya ana efek sampinge? Ya enak no. Apa? Digething tangga.